makanan bergizi itu sangat penting untuk pertumbuhan, Rek. Nah, lek kon pengen sehat ya kudu gelem makan 4 sehat 5 sempurna. 4 sehat iku ya iku makanan pokok, contohnya nasi, lauk pauk, contohnya tempe ambek ikan, sayur-sayuran, contohnya bayam, dan buah-buahan, contohnya pepaya, apel, dan banyak lagi. Lah sing kelima sebagai penyempurna iku adalah minum susu sapi, Rek. Makanya aku saiki bakulan susu sapi, Rek. Iki aku wis sedia susu sapi sing kemasan literan ambek sasetan. Diluk maneh lah ono sing tuku, Rek. Hehehe. Caikin, aku tuku susu sapi ya, Cak. Wah, iki arek sehat, Rek. Tuku sing literan apa sing saset, Rek? Sing sasetan ae, Cak. Oh, ya wis iki, Rek. 5000, Rek. Suwun ya, Cak. Podo-podo, Rek. Laris, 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 laris. Caikin, aku tuku susu sapi ya, Cak. Weh, arek sehat juga ternyata culo iki. Sing literan apa sing sasetan, Rek? Sasetan ae, Cak. Loh, gak sing literan ae ta? Lek dihitung-hitung luwih murah sing literan lho, Rek. Enggak, Cak. Aku seneng sing sasetan ae. Praktis dan langsung habis. Oh, ya wis, iki Rek. 5000 Rek sasetan. Suwun ya, Cak. Podo-podo. Caikin, aku tuku susu sapi ya, Cak. Eh, Pak Polisi, sing literan apa sing sasetan, Pak? Sasetan, Cak. Sasetan, Cak. Sasetan ae, Cak. Sing sasetan, Caikin. Masya Allah, ana suka yang sasetan. 5000 rupiah saja, Raja Salaman. Alhamdulillah, syukron ya Caikin. Syukron ya Raja Salaman. Ancen yang arek-arek iki mau pengabdi sasetan. Ket mau sing dituku kemasan saset. Sampai Raja Salaman ae tuku sing sasetan. Raja cap opo iku rek rek. Kita aneh kudu tak kali rek. Ben isok payu kabeh. Cak, aku tuku susu sapi sing sasetan. 500.000 mas berapa? Astagfirullah, cek larang nih, Cak. Heh, culo mbek boyong, meneh yo, Rek. Apa Om Safa? Kon kape iki mau tuku susu sapi sasetan regane piro? 5000 Mas Dafa. Loh, mosok jere Cak ikin 500.000? Loh, iya ta, Cak. Ngapa sih, Cak? Kok lalange gak ilok? Padahal mau legane 5000-an. Loh, ancen iki kemasan sasetan, Rek. Tapi sakmene gedene, Rek. Oh, pantesan lalang, Cak. Lek sasetane ae sakmono gedene, Cak. Lah terus gelase sak piro gedene, Cak? Yo, kira-kira sakmene lah, Rek, gelase. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Oke, Je. Oke, Je. Oke, Je. Tolong, Je, tolong.